Sifat jujur. Dadi wong mukmin kudune jujur marang Pangeran kang maha luhur. Sapa kang jujur ateges syukur dina akhirat uripe makmur, dina akhirat uripe makmur. Jujur niate, jujur lakune, jujur pengucape, uga janjine. Lamun kabeh wis dilakoni bakal dadi mukmin kang sejati, bakal dadi mukmin kang sejati. Sapa kang goroh ing pengucape uga khianat ing amanate, uga nulayani marang janjine. Dadi munafik ing pungkasane, dadi munafik ing pungkasane. Padha ngertiya dadi manungsa ana kang bejo ana cilaka. Sapa kang bejo manggon suwarga, sapa cilaka manggon neraka, sapa cilaka manggon neraka. Sapa kang bejo ahli kejujuran, sapa cilaka ahli kebohongan. Merga iku dawuh saking Pangeran, uga Kanjeng Nabi kang dadi utusan, uga Kanjeng Nabi kang dadi utusan. Perkara papat sapa nglakoni oleh kabejan saking Ilahi. Iku dawuhe sahabat Nabi Ibnu Abbas, sepupu Nabi Ibnu Abbas, sepupu Nabi. Nomor sijine jujur lakune, nomor lorone wirang sifate, nomor telune bagus akhlake, nomor papate syukur atine, nomor papate syukur atine.